ya Allah. Musim ya ngene. Duwe kediawan ya ngene. Banyu glane ya angel. Ya piye nah? Musim corona ngono kae. Gak barbar nih piye. Aku pikir ning ndas sigar bahaya iki. Tenang total. Ya pinangan awake dhewe kaya dadi siji ngono kae to. Pengking asik ngono kae. Yo, mbak aku lagi. Yo, mbak aku ora penak blas iki kok. Anton dhuwit iki. Jago mah turu. Apa kane piye lho? Kita mah turu iki. Awake dhewe dadi siji ngono keneh ya asik. Wah, dira puangan kok, Pak. Male masukin aku iki. Yah. Ayo, sim kemarau. Piye kemarau, marau hujan nih goblok ya. Cocok piye. Piye karepe mah domtur ape takkan maju kabeh malah domtur ape ya wis kono-kono do main duwe sikero selesai ade pikiran tekan terus ke lagi jam berapa oh yo ki jam 12 tadi 12 tadi mau iki wis jelas meninggal dunia iki saya tak ngombis tak jalan sik ger mana le ya le maju le Jale. Saya ono cuman dhewe sik ono. Tak ngeteris kok paleku mau. Tapi tontonan harus masak mereng ya. Ngeteri paleku iki. Meninggal dunia ning sawah tenan iki. Saya tak terno tenan iki, jelas di total iki. Wis iki wayang ngene Pak Leko iki. Jadi bang wongi ngelaning sawah meninggal aku ras tutup kono habis ngape. Lagi. Pak Leko wayar rolasan iki. Nah, mati ning sawah yang mau meninggal dunia. Berangkat. Ayo, silakan Bu. Plakak. Ya Allah. Neng nggih. Winter ya. Nggih. Lho, mangan gorengan habis kok mambo tidak tante Nur ngene. Wis warji wis apa emang? Enggak napa, Mas? Gak kenal gorengan habis kok apa emang lho. Ketemu gak ngeleh, Mas. Hah? Ketemu gak ngeleh. Ya ngeleh ta ya, jadi wedhe jadi siji ta. Bimbisik lho. Tidak dingin, Am. Energi kono. Karena aku energi kene ngene. Piye? Mah. Di? Piye tante Nur mah piye pokoknya. Hiburan iki mah. Agak piye? Wah, apa kok. Makan apa ya? Kan sini Pak mau kesel nih to ya. Kan wirung tau dadi ya Pak ini. Mah panas padem nih sawah. Panas jempol rek. Panasan. Adem. Polone panasan. Iya. Aku malah yo. Kerwi. Kepo iki? Bir apa iki? Tak paksa lho. Palemu cuma arenya ana wae. Ora. Tante Nur piye mah? Adene yo. Lah aku jeblak rek marah wong medem mah. Lah piye ka, Pak? Kok bir kon ndi mah tuku nanti ya? Ngene kan dulu. Mbok marine apa sapa ya, Mas? Solo kae gitu lho kae. Heeh. Tak umbin sen tak wenet sih ya. Ya wenet Dadi siji ta mikir wae ta cilik. Kok polo manyep dadine. Anyep biar nangis nah. Nangis. Sekarang mana lo? Keselak. Iya. Gerak. Kerja. Tidak mentenan nang karo ta. Ami baru papi tak yo ora gak piye. Ya umbisik tak. Mah kok gak ndek tak ditanggakno tut talik wae. Ayo, tak mapok nek wae. Segina. Cuma kata digawakno Tante Nur. Dua.
Hah, 2? Heeh, 2. Mana? Kalau bebek kan di TV iklan ngono kata. Nah. 2 gimana? Jadi kok fisik ini ya. Iya. Zaman saya kan modelnya ana pakboy ya. Dan dia di ana pakboy ora. Total balik mau coba omong wi. Terbaik di kelasnya. Janjian ta ngerti prapta mengulang. Ndrono itu ora kenal aku sapa mbiyen. Aku bukannya sombong. Iya, Tapi ta balik mujan biyen ta. Fotone senaman gede kok ya akeh kayak jaman biyen sing mbis sapa kae sing tak jak kanthi ra kena kae to. Ora dhewe balik. Tak apa kok digenah iki kandhani wis tenanan mati nak dikandhani wong tuwamu iki ya aja mbantah. Aku bukan nyeneni ra lah. Sebatang. Iya to ya, ana ame dhewe ceria dadi siji kok. Saiki tak papok malah kok digenah mesti iki siji penting lah. Klotin cecek iki kata. Ya lah ngono. Lah papok bilang piye? Digenah terang anu, masan kasok piye ben rame. Digenah kok malah mesti iki siji penting kan. Iki ganjel ana candalane kata Benar juga ora lacalean. Kan iki siji penting. Penting salat lan ibadah ngaji nak sore. Kowe tak nak sore tak warai ngaji to ya. Aja sing tak warai nang sok lali nak sore to. Kan ya wes ngono lah. piye. Ya Pak. Langsung nangis lomo Nangis piye nek? Nangis piye netes lo piye? Sing lagu anyar kene netes lo piye ke? Cendol dawet. Dawet dadi siji asik. Kamet dhewe. Ya gedan ha menapa. Kuwi tak boplok to kok. Cek papat to bro ya. 2000 ngene iki. Ya jembesekno. Oke, nombulke. Ji, ro. Yo Den. Cah cilik-cilik penak men. Ya Allah ya. Sing ngene iki kerjaan dalan alam kok ngene kerjaan. Kalau cah cilik-cilik weh mosok kae. Melo. Enok deh ya. Wani ya. Selamat siang. Ayo bedok. Semangat, Mas. Semangat layangannya sampai ketemu. Ayo. Tapi lek mah sampai jogging ya, Mas. Hop, hei, matamu ora melek biarmu. Kowe kumeneh kok tenggeng dah. Rene sik. Rene sik go, rene sik. Andane mere. Karepmu piye? Jagung iki larang lho, nggih kok sok genah kumeneh kok, nggih. Sene melak aku re. Kumeneh mana nggih. Ape kok yen kuwe. Tadi iki kok. Genah. Wah. Ora. Ya, besam. Apa ya? Turu apa lam? Kuwe kok, geng. Mak karep pe lapo emang? Becer layangan pedot rek ngitmu. Iki kancam blulak. Iki lapo? Oke, selamat siang. Ya mesti nak dikandani nu kan ya semine ya larang pangan to, geng. Ya. Mesti ya kuwe nek. Enggak piye kowe? Aku mau ngejar layangan le. Matamu berengen. Iki piye? Ame jaga milih hambat kowe. Iki tak go jogging ngono mak kok ya jogging ra apa-apa rek. Jagung wambro ape kaya totalan siso. Lah pengen apa jogging? Lah mah ngejar layangan jaremu, Mas. Ayo ngejar layangan. Mesti ya ini to, Teng. Sina dikandene ya aja dibalik. Iya. Hap, sedam. Pak Lek. Hah? Nyala gayang kowe tak paplok. Mesti sing ngono nang kandane iki ya aja ngono jagung ya larang pangan iki. Hah? Yo wes awake dhewe berarti Minta maaf. kok Kita main garangan gini ki. Kulino minta maaf akhirnya dibalani nek umpamu itu wis bela-bela. minta maaf le. Yo. Garang-garangan nih. Tak lapok lah. Bela, salahmu kotor. Her, mabrak